Nang jero ayo. Ya nang jero. Ah jalan-jalan ora? Jalan-jalan nanti. Nang sawah. Duwe daya. Ya wis ayo mlaku. Wis arep ra? Arep. Alah dituti. Mlaku dituti ae. Wong malah blot-blot nah. Ayo jalan-jalan di sana. Tanduri. Wis tanduri. Oh wis tanduri ya tak kaki susu yo. Wis itu. Bojo nang. Ya wis itu. Yo. Kok memang tuh maafkan saya teman-teman ketik. Ojo kamu enggak sandali loh. Aku nanya dong izin. Kok ada ini. Fred itu tenja kok enggak tak kayak susu. Orang liwat lah mbok. Ya kok. Liwat lah kepangan lenggah. Bubur. Oh. Mana-mana mangan bubur maneng. Kok gampang tuh wae lah mangan ra kepangane anggo apa. Ya kok iki ono bubur. Kok ora sih males ae. Aman ketan kok kena ketan. Ketan aku tadi ketan kuwi ketan wajib karo ketan ngomong. Menjedek. Aku menjedek. Pakai pitik kok. Wes menang PTE kur papa tok. Arep mari ngalas kok. Wis tanduri. Rasa ngalas kok. Jerawan itu tuan kok. Tontonan aku maneng. Wong iki tontonan yang menang bayar iku aku bayar yo. Aku sih iki kowe. Aku wis baca kok jaluk meneh. Nang dene bayar apa karo sapa? Aduh. Gimana anak IP bojone Penny? Kae ra nompo tak takon ya ra nompo ngapusi iki kowe. Dipangan kok sayu tekan sore. Ora kowe kerupuk ra sayu, mek gedake wae. Iki kerupuk. Ora sayu kowe kerupuk. Apa nasa? Apa nasa karo roti po? Roti opo? Roti mo ya wis. Iki mo. Aman dedal po men sing gampang. Yo. Ora iwak liko, iwak ora. Opo? Iwak. Iwak mo. Liko kok apa saiki mo sih? Aduh ke roti ya. Roti aku mo dong. Enak roti enak ono enak cekur ki ngono. Mo. Lah liko apa saiki mo mangan apa liko? Mo. Ya wis masuk suwe yo. Hah? Masuk suwe yo. Kerupuk iki. Dari kerupuk. Liko man kerupuk. Tempe udah dipangan. Tempe apa mau? Mau pangan kucing. Mau ora? Ini kok dicelupke kerupuke ya? Antu. Roti wae sih dicelupke. Roti mau. Wis belum denger ya? Belum ada. Udah ilmu kok. Hari kok pengen apa? Udah pengen apa-apa. Ya nang kerupuk wae yo. Nekane kae apa? Bukan PT wong, ora ada PT. Nah. Pengen sing gurih-gurih yo kan awane males roti bosen apa bosen. Paling mangan buah. Udah dulu ya teman-teman.